Arep ngerawon malah iki koyo ngene iki. Iki pait, kira kena dienggo iki kluwake. Ya ampun. Terus sing sijine malah kopong koyo ngene iki. Udah deh, susah ya arep ngerawon ning daerah kene ini lho. Sesuk aku arep nggo kluwak saka etan, saka Jawa Timur sing akeh. Tak nggo stok ben ora bingung nek arep ngerawon. Lah iki gur gari lore harapan iki gur gari lore iki. Iki kok nek sampe iki kok ya kopong wis gak sida ngrawon iki wis. Buh. Padahal wis tak siapne kabeh iki. Padahal dagingnya wis digodhog. Iki wis dadi apa iki kok? Lah bumbune iki ya wis disiapne. Iki kok ora sida dadi rawon, pole dadine soto. Lagi enek kluwake kok gak ya dadine soto iki kok. Jan. Ya ampun, mbok aku dikirimi kluwak cas saka Jawa Timur kono. Iki Jawa Tengah iki wangel golek kluwak. Sekaline ono, mesti yo koyo ki mau. Iki pait. Terus yang kedua mau kopong. Ya ampun. Menejan aku arep nggawa tenan saka Jawa Timur. Saka nggone omahe mamak mertua. Nggawa sing akeh ana kulakan sisan.